Nyawang anakku padha gladi. Aku seneng banget. Nggih, Rama. Lah iya kan Lah ya Rama ki agek nyawang wae wis seneng kok. Urung mangan. Rama ki nyawang anggonke gladi anak-anakku wis seneng aku. Nggih. Nyawang. Kula pendhet kedaharan rumiyin nggih Rama nggih. Ayo, Nduk. Ndek anak loro wae do rukun. Padha gegladen. Rama. Iki gedang, Rama. Iki gedange. Nggih. Niki kula sing ingkang godhog, Rama. Iki gedange sing masak, sing godhog Kula, Rama. Bandini. Nggih. Sari roti ya masak iki mau. Sari roti to. Gedange kok ya le kuning iki lho nganti mateng kaya ngene wah. Nggih, monggo tidak. Ndapo enak gedang kaya ngene iki nganti kuning iki to wah. Lek kuning kaya pipi iki. Wah, iki sari roti.
Le kuning rasane mesti ya enak iki. Nggih, Cok. Enak sing godhog kula nggih. Lah ya cetha to ya. Anak-anakku wedok iki mesti nek masak enak. Ora kaya ibumu kae. Wah, ibumu kena masak wis rasane ora karu-karuan. Asin, legi, pedes, beda masakanmu. Masakane bandine karo sayur roti pancen tenan. Lah iya to ya. Sing tak stresani, ayo ning anakku loro kabeh to. Niku sampun eco to niku. Lah iki mulane bringir, kuning, gedange nganti mateng kaya ngene iki lah. Urung tak rasake, malah agak rupane bringir kaya anak-anakku sing ayu-ayu. Niku. Wah, ya enak tenan. Nggih eco to Rama. Enak. Wah, seneng aku ya entek masake kaya ngene iki. Ditelaske Rama. Ya tetep tak entekke wong sing manusa anak-anakku wedok mesti tak entekke. Rasane nek kaya ngene kok ya. Niku. Wah, pancen enak tenan. Iki tak tambahi bumbu apa le masak kaya ngene iki? Godhoge gedang iki lho. Wah, kok enak kaya ngene. Nggih bumbu tresno anak kagem tiyang sepuhe nggih ngoten to Rama. Lah ya jeneng anak. Niki digedapi niki telone, telo godhog digedapi. Iki telo godhog. Nggih. Nek niku ibu nyang godhog. Kula masakane beda iki wah, wis ora enak. Lah wong pun nggih pun tidar ngoten kok ra enak pripun. Bahkan tak rasake rasane iki ora enak. Rama iki garwa ngoten niku. Pripun-pripun menika ibu nggih garwane Rama ta? Iya, ngerti. Yen ibumu kuwi bojoku nganti aku tak. Hai, bocah. Dari pon tunjuk Rik. Wah, tunjuk Rik. Yo, bandini tak ayu. Pon iki. Kedahe Rama menika nek kalian ibu menika tresna. Lek dimasake enak ra enak niku nek pun napa masakane ingkang garwa, ingkang bojo menika nggih kedahe tetep eco. Eco ra eco tetep kedahe nggih tetep dirasakne eco. Lah nek Rama ki lho senengane ngoten niku. Pancen jane masakane ibumu ki dhisik ki enak ning saiki. Saiki tak rasake masakane ibumu wis ora ono rasane. Ah, Rama niku ki nggih mboten ngoten niku. Lho, iki kasunyatane beda karo masakane bandini karo si sari roti nek masak mesti enak. Nek ibumu, wah wis ora ono rasane saiki. Piye-piye wae beda masakane anak-anakku. Ora anak-anakku kabeh ku ya anggonku tresno tenanan. Tresno sik kepripun? Lho, tresno sing kepripun? Lah ya kowe iki anakku kabeh do tak tresnani. Beda karo ibumu. Nanging Rama menika tresnane kalih kula nika kok ketingal iki benten ngoten lho. Lah ya beda. Dede kados putrane ngoten lho. Mula kowe dhek isih cilik. Ya tak tresnani kaya anakku loro kabeh iki anakku. Nanging saiki mbasanku wis ketok gedhe. Napa gedhe napa? Lho, saiki kowe wis dewasa, wis gedhe. Ngono lho, wis nek nganggo ageman ya wis saiki iso luwih ayu kowe tinimbangane ibumu. Ning Rama niku mboten sangoten niku. Lah wong Rama ki tresnane le kula ki benten ora tresno anak le bapak. Mas. Saking tingking kene-kene nggih anakku bandingi karo Sari Wati. Wong karo putrane dhewe wong Sari Wati kok Sari Roti. Panjenengan kok lele ngademke kok benakno kan lho, Nok. Iki piye
kali nabo. Pun to panjenengan menika kok le. Nah, anakku wedok sing Oh, ngene iki beda nek ibune. Ibune nganggo ora bener wae ora dibenake. Nek anakku wedok benake. Niki nembe beto adil. Ya menika menapa mboten mresani nyuwun sewu Kang Mas kula nek nembe kemawon menika gendong laren bondan menika. Lah ya aku Ya badhe mudah. Ngerti. Kok ngerti kados pundi? Yen kowe lagi ngomong si bondan. Ngerti aku kowe ngomong bondan. Mula sing nang kene ya ming Bandini. Bandini kalian Sariwati ngaten to? Ayo Bandini karo Sariwati. Nadyana menika namung anak gawan kula tegesipun anak sambung panjenengan ning pangrengkoipun panjenengan tumrap anak kula kekalih kados dene anakipun piyambak ning kula wau mireng nggih to kok panjenengan menika kok badhe murang tata sembrono kalian anak-anak kula Lho, kula niku ngerti lho Kang Mas aku ki ora murang toto karo anak-anakmu. Kowe iki saiki wis tuwa. oh ngaten Hah? dados rikala kula tasih enom panjenengan resnani kula sakmenika kula pun sepuh wis tuwa wis ora nyengsemake jenengan wis ora tresno ngoten Lho, aku ki tresno karo kowe. tresno Kowe kuwi tak kepenake. Tak tresnani nang kene. Kademangan kene kowe tak tresnani. kula selentring ugi mireng Kang Mas para abdi wonten ing kapane wong menika sami sanjang kalian kula nek Bandini kalian Sariwati menika badhe panjenengan bulet garwa lha menika Mula kowe iki tak kepenake. Ibu Sing ladeni. Ibu Sing ladeni aku ki genti putramu. Sing ladeni. Tak tresnani. Ora iso, Mama, mboten Ya. saged. mboten saged Kang Mas Kula nggih sampun gadah pacar. kowe gelem no Mboten Ibu, kula sampun gadah pacar. kowe gelem Mula kowe iki tak kepenake. Anakmu tak pundhute garwa. mboten saged Aja kaya ngono kuwi. menika cacane Ibune. kang leres kula badhe ngalang-alangi menawi panjenengan badhe ngepek bojo anak kula Kowe iki tak kepenake kok malah isih ora percaya. mboten badhe kula belani anak-anak kula panjenengan badhe menapa Lho. Kok panjenengan badhe menapa? Lah nek kowe iki ra kena tak mboten kandhani tak kepenake. jenengan ajeng napa Lho. lalu Kok ajeng napa piye, Pun? piye Lho, kowe iki dadi bojo kowe tak kepenake. Anakane kene wis kepenak wis mukti. Saiki bojo anakmu tak muktekke. anak tak mau kayak napa jamal lumrahe wong mbokne dipek bojo kok anak ya dipek bojo sampean iku lho Lho. kok sakniki kersane jenengan ajeng kados kula sing mepalangi lho Bondan ku lho, mesake bondan ku. mesake Mula bondan ki tetep tok mong. Aku saiki tak karo putramu si Bandini. kok ibu kok jenengan niku Ora guna. mboten Ibu Bondan! Wes! Kowe modal bayi nang di wae tututi. Mane, mane.